anaknya nopo nggih? Siang juga Mbak. Ini loh Mbak, anak saya tuh perutnya kembung, terus kentut lagi. Obat yang paling bagus buat anak saya apa ya Mbak? Panjenengan ngersakake jampi tolak angin anak nopo obat kimia? Tolak angin anak aja nih Mbak. Wonten imbuhan malih Bu? Gak ada. Entosi sekedap Ibu kula pundhutke obate. Enggak. Pesenanipun panjenengan. Iya Mbak. Wonten ingkang dipun suwun kapirsa? Enggak Mbak. Sampun Bu sedaya telas 3.000. Ini uangnya. Entosi sekedap Ibu kula pundhutke wangsulanipun. Enggak. Wangsulanipun panjenengan 1.000, telas 3.000 sameneika wangsulanipun 7.000 nggih Bu. Iya Mbak. Matur nuwun nggih Bu, mugi enggal saras. Amin. Makasih sami-sami Mbak.